Siapa yang pahulang pembukaan aku Pak, iki saudara-saudara sebangsa setanah air. Iki lho, iki lho. Layangan nih. Giparan nang ngetan apa mumpul tuh, Peng? Pak, orang ini apa ramu, Peng? Ini kamu tuh beli. Beli gini loh, beli. Oh, kak, orang mumpul. Kok apa tak ciblon? Enggak, rata tak ubah. Parane. Parane ngetan ndak jamin peng awi iki peng. Ora jamin ben. Bae. Eh. Ya aku wis ndak jamin iki, ndak jamin awi iki wis. Ayo. 2% iki mumbule iki. 2% min iki mumbule iki. Ya mumbule. Wis. Wah, kayak ngerekam tawonan padahal sampai dekem-dekem ini lah aku sampean. Resiko pembulan. Wes. Ndak jamin aku peng. Nyapu per to iki. Oh, kameramen wis ready lho, kameramen wis ready lho iki. Saya tak ngira motor aku ngintu balam. Gunting apa balun? Sawah langsung ae. Sore no. Wah, kayak tawa aku sawe. Senang jamin aku. Mbul tenan, Pak, mbul tenan. Tenang iki. Mbul tenan, mbul tenan. Wah, mawange iki. Uklane nggae kerek pancing. Pas iki kontennya ngene wis mau meneng penting, penting narik layangan penting yo. Kontennya ngene mau meneng iki. Wes iki ndak mumpul iki. Oh, ganti gue, ganti baby. Nambah durasi, yo, yo, yo. Kumpulnya 0,5% kayak min. Kadang, boleh, eh. Kumpulnya minus 0,5% Tapi gimana, saya mumpul. Oh, lagi agak berat mumpul. Percaya pegangnya ada pelus parah nih ngetan nih, guys. Menyalai. Amal yang beli yang gue dan pokoknya. Ush. Ayo ngomong. Woi, ngomong. Ngomong parane ngetan. Yo yo. Apa buret iki? Wah, apa gawane? Sinau to. Yo, dong, yo. Wah. Woi, jare. Ayo, Peng. Kameramen sampai ngeleset-ngeleset lho sampean. Duduk aku mek. Ngeset anu. Yo. Ayo yo yo. Ya aja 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 yo. Sek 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 Peng, weh. Parane wis ndak manut aturan pelayang nasional lho pisan. Kereane pancing. Ben transisional. Pandike nang. Wis patang menit iki sane iki, sak menit kasbar 5 menit iki durasine iki. Kuping. Woi, buru aku. Wes iki 5 menit durasi habis iki. Durasi nge-lag iki habis, durasi nge-lag. Iki tak bedek mumbul angin apik iki. Ora guys iki tok. Wes adegane sing pertunjukane iki. Sudah dulu iki karena apa yang mau adus iki. Mau adus. Arep adus. Mandi besar tas lucu iki. Ya tas lucu. Jangan lupa subscribe ya guys. Oke oke. Jangan lupa tekan like and subscribe.
Ayo.